Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke jeneng kula Muhammad Nasir Arya Putra. Kula saka kelas 11 KJ setunggal. Nomor urut kula 23. Kula ning kene arep nembang pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kitung sinupah sinukarta mrih kretarta pakarting ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama agemi aji. Cekap semanten saka kula matur nuwun sambung mirengke lan nonton video kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kaum rebahan.